berdasarkan iklan kaos iklan kalau wau sabun itu bibit bagian ingkang kalau sampun dipimpin kalian maos Quran sapunika dipun tingkataken kalian memahami Al-Quran. Monggo kanjeng boten tingkat kalian wekdal. Kalau ngangge basa Jawa napa ngangge basa Indonesia? Jawa ya. Saderengipun monggo dipun niati sareng-sareng kita hadiah Fatihah dumateng Sahihul Kitab menika Kitab Al-Idris menipun Kitab Al-Idris ingkang karanganipun saking Istri Mustofa Remban ila hadratina Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alihi washabihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi wa sumawati qanihi wa nabi wa musallim wasyaratai wasyarikin wasyaratai wa tabi'an wa ta'ala wa musallitin wa jami'in wa iqrari putusan yang dimani Abdul Qadir Al-Jilani wa jami'in ustadina wa jami'in islam wa putusan dengan kami syukur dengan putusan muhiyah wa jami'in ahli kubur dan juga muslimat wa mu'min wa mu'min masyarakat wa mu'min bariha wa bafika khususan wa ummahatina wa ustadina wa jami'ina wa masyayikhina khususan ila sahihul kitab Singgah Bisri Mustafa Qaddasallahu sirrahu wa naqara tariqahu wa yu'ida rujatihi wa barakatuhu teruslahu Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Quran ini langsung di monggo dipun bingkas saran-saran Al-Quran surat yang itu namanya surat Al-Furqan surat nomor selawe yang betul mengenai ini malah di bagian benar. Adik-adik kalau bisa lihat Quran aja biar nanti jelas. Betul nampak di belok balik. Saya coba ngaji nih. Surat ini namanya pun surat Al-Furqan. Nomor surat ini itu selawe. Selawe itu 25. Oke. Lebih kenging apa dipun pilih surat Al-Furqan merkanipun Al-Furqan itu salah setunggalipun nama di dalam Al-Quran. Selain nama Al-Quran itu juga disebut dengan Al-Furqan asosipun pembeda. Nah, Al-Furqan wonten ing ayat menika surat ibu dugi wonten 7 ayat. Ayat ingkang kula pendhet namipun ayat ingkang berkaitan dengan ibadur rahman. Kenapa saya pilih dengan ibadur rahman? Karena selama ini banyak pertentangan antara orang-orang yang ingin menjadi pemimpin. Yang kedua adalah bagaimana mendidik anak. Ini di sini sudah diberikan contoh-contoh bahkan wali sing kaitane kalian bagaimana anak untuk dididik yang nanti didikannya itu akan menjadi pemimpin bagi orang-orang yang takwa. Jadi kalau di dalam konsep tarbiyah
Tujuan pendidikan Islam itu kan ada dua. Satu, namanya adalah ibadullah. Nah, ibadullah, kata Allah itu salah satu asmaul husnanya namanya adalah Ar-Rahman. Jadi kalau saya menyebut ibadur Rahman itu sama juga dengan menyebut ibadullah. Ketemu. Yang kedua, memang di dalam pendidikan Islam itu salah satu tujuannya selain ibadullah juga sebagai menciptakan khalifatullah. Nah, khalifatullah sesone iki berano sih ibadullah, tetapi di dalam Al-Quran ditemukannya bukan ibadullah, adanya ibadur Rahman. Dan ayat niku sing meraken ibadur Rahman utawi kawitane utawa kawulane Zakam 12 niku jumlahe saking ayat 23 dumugi 7 dosa itu ketemunya itu. Terus kene napa niki kok disebutaken? Nah, ini masih wonten perdebatan wonten ibadur Rahman itu intinya adalah bagaimana perilaku manusia yang bisa dijadikan sebagai imam lil muttaqin atau pemimpin bagi orang-orang yang takwa. Ada orang sesuai setengah jam rambut. Maka diputingali ayat itu dasar 3. Wa ibadur rahmanil ladina yamsuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Itu ayat kita nomor 7 Swida telur ya dimaknai sing pinter nganggo bahasa Arab dimaknai. Wa ibadur rahman itu kedudukannya dados mubtada. Wa ibadur rahman utawi kaulane datang moholas. Nah, posisi alladzi boten dados khobar. Niki jenenge mubtada tapi khobare ning mburi. Khobare mangke wonten ing ayat 7 dosa gangsal. Akhirat dokil. Mulane kadang-kadang khobare iki ora ketemu. Nah, khobare ku mangke wonten ing ayat 7 dosa gangsal, yaitu kata-kata yazzauna itu dadi khobar. Kose ayat iki penting ngene lah. Ulangine wa ibadur rahmani utawi kaulane datang molas alladzi yamsuna kang padha mlaku sapa alladzina mlakune ninti alal ardi ngatasé bumi le mlaku piye haunan ale anteng. Siji syarate dadi pemimpin kepengin dadi manungsa sing apik mungguh Gusti Allah niku dados kawulane kawula ingkang welas. Syarat yang pertama berjalan di muka bumi, artinya berarti mengarungi kehidupan dengan kondisi tenang. Apa yang disebut dengan kondisi tenang sering diterjemahkan dalam bahasa Indonesia dengan kata-kata andal asor utawi tawadu. Diucai mali, apa sih dimaksud andal asor atau tawadu? Wonten tafsir liya dipun ngendikaken wong sing tawadu iku kudune wong duwe ilmu. Wong duwe ilmu kudune belajar. Wong belajar iku kudune duwe niat. Encen ngono urutane. Jadi pancen ora ana wong cilik langsung pinter ki ra ono. Pancen kudu belajar kok dadi wong pinter kok uripe tenang. Ora ana wong ora duwe apa-apa uripe tenang ki ra ono. Wong nek wis pepek
wong duwe kekuatan, wong duwe potensi, menungso duwe segala-gala iku uripe tenang. Contohnya jenengan mriki kanggo pakaian lengkap, uripe ya tenang. Coba kowe iki rene iki gawe pakaiane wek mburi umpamane ora tenanan. Nah niku carane ngoten. Jadi yang dimaksud dengan alladzina yamsuna 'alal ardi hauna, pertama kali niku urip ning alam dunya niku kudu anteng. Anteng niku wau maknane ngoten. Yang kedua, ini jumlahnya 12. Niku setunggal siji diri nomor siji. Yang nomor 2, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salam. Wa idza khatabahum lan nalikane ngomongi ing aladina sapa jahiluna wong kang bodho-bodho qalu mongko jawab sapa aladina jawab salam ing slamet. Nomor 2, syarat kepangin dadi ibadur rahman niku apabila kalian itu di jalan, di rumah, di tempat-tempat yang ramai, di tempat sunyi, masjid dan lain sebagainya, kok diejek karo wong-wong bodoh. Jenengan niku malah justru sing bener ndongakno lho. Iki kebiasaan jenenge menungso diejek wong mesti bales. Apa meneh wong wedok diejek karo pacare kok bales. Ini kok. Tapi nek kepengin dadi ibadur rahman dierek-elek sing kaya apa malah didongakno. Ilange iki. Ana ora wong benci pada dirimu tapi dirimu justru berbuat baik pada orang yang membenci. Angel itu orang gampang. Jadi sekali lagi syarat dadi ibadur rahman sing dadi wong welas iku siji mau kudu mlakune anteng, nomor loro nek diomongi didongakno dinyek karo wong-wong sing ora ngerti, wong-wong bodoh, justru balese nganggo donga, nganggo selamat. Wis iku angel iku. Nek contohnya kados Kanjeng Nabi kan diarep ngomongin masjid dilempari sletong. Tapi Kanjeng Nabi justru ketika orang sing ngelempari sletong, Kanjeng Nabi takon, "Lho, mbak iki di sing biasane ngelempari sletong." Ternyata loro sak durunge salat moro sik ning daleme. Mbak iki aku kangen sletongmu, Mbak. Angel macam ini tantangan. Dalam dunia politik juga sama seperti itu. Kamu dijelek-jelekan, tapi dibalas dengan doa. Bahasanya, semoga sadar. Dongane Kanjeng Nabi hebat betul. Jadi kenapa Nabi Muhammad SAW itu tidak mau membalas dengan kejelekan? Karena jawabannya gampang. Nabi-nabi seperti Nabi Nuh, karena dia dijelek-jelekan oleh umatnya, Nabi Nuh itu mendoa. Doanya jelek, artinya haram. Datanglah air, Kanjeng Nabi itu boten, malah justru Kanjeng Nabi didongani diomongi elek, dinya elek, dongani malah. Jawabannya adalah alladzi la ya'lamun. Jadi Allahumma bi qaumin alladzi la ya'lamun. Ya Allah, berilah dia jalan karena dia tidak tahu. Mau lebih dia. Sebagai perhatian, jajaran dia lelek pacare, kalau usah nesu, tungak main. Muga-muga wis sadar ya. Terus iki nomor loro, nomor 3. Wis ngaji ayat nomor 4. Walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyaman. Walladzina lan wong-wong yabituna kang padha nginep sapa ladina li rabbihim marang pangerane ladina sujjadan kali padha sujud wa qiyaman lan padha ngadeg sembahyang. Cekak. Jadi yang ke berapa 3 ya? Yang ketiga itu yang disebut dengan ibadur rahman itu nek dhewe ning di panggonan ya bituna artine manggon.
iku ning dinggon kabeh hanya untuk lirabbihim, hanya untuk pada Allah. Baik itu adalah kiamat wa qu'udan, semuanya adalah demi Allah. Itu penting. Aja ngene salat krana calon maratuwa, salat turune ora kira-kira aja. Pamane turu ning kana maratuwa ora turu apik kene. Apa kewalik neng kok mangan karo pacare terus mangane terus ora doyan pasti. Sing mangane mangan telur dadi mangan kulite pasti. Yo ora usah ngono. Ora usah ngono. Tapi ini artinya adalah setiap tindakan di bumi ini di mana kamu berpijak li rabbihim, itu jelas. Li rabbihim hanya untuk pangerane aladina. Jadi kiamat maupun dan baik itu dalam kondisi berdiri maupun dalam kondisi sujud hanya untuk li rabbihim. Itu yo angel. Contoh, war pacaran niat ingsun pacaran krono Gusti Allah. Nah, angel iki. Angel lagi. Ana niat ingsun pacaran krono Gusti Allah. Lah kok salah saya nek nyolong tak padha ae. Niat ingsun nyolong krono Gusti Allah. Angel lagi. Nah, inilah kadang-kadang kita itu tidak sadar di situ. Kok kuwi abot ora kira-kira kok. Yo masih alhamdulillah masa wong pacaran nek sing gelem salat jamaah neng ngono lho lumayan. Lah pacaran apa nek lewat waktu zuhur kan tetap salat kan. Nah, salat kalau pacare alhamdulillah. Jadi maksudnya iki yo pacaran yo dosa, tetep dosa. Ning kan iki salat. Salate jamaah imbang lah imbang. Sebagai orang kampung ayat selawe waladina lan wong akeh yaquluna kang ngucap sapa aladina ngucape rabbana srif anna adzab jahannam ing laqad rabbana srif anna adzab jahannam. Iku maksud iki doa iku ora kena diowahi sakmon iku. Saiki maknane apa sih maknane rabbana srif anna adzab jahannam? Rabbana du pangeran kawula sedaya isrif mungkin nolak panjenengan ana saking kawula sedaya adzab jahannam ing siksane neraka jahannam. Inna adzab jahannam setune siksa ing neraka jahannam iku kana ana apa adzabuha ana iku goroman rusakan kang tetep. Yang nomor 4 sebagai syarat dari ibadur rahman yaitu apabila orang-orang tersebut selalu berdoa rabbana srif anna adzab jahannam. Nek diterjemahkan secara luas, wong sing pinter kaya apa wae tetep kudu ndonga karo Gusti Allah. Ora kena sombong. Wong wis dadi imam ya tetep kudu ndonga. Wong wis sugih tetep kudu ndonga. Kenapa? Karena manusia hanyalah kecil sekali di hadapan Allah. Sudah banyak di depan kalian. Kemarin kelihatan kayanya minta ampun. Mobil saja mungkin kuncinya mobil sampai sak mobil dewi. Tapi hilangnya hanya berapa menit. Itu kelihatan. Ono sing ayu ne ora kira-kira, ternyata juga hanya bertahan berapa bulan. Ganteng yang kaya apa ternyata bertahan hanya berapa hari. Apa? Ternyata menungso itu hanya diberikan kewenangan untuk berdoa. Salah satu doanya adalah takut terhadap siksa neraka jahanam. Nah, nek dioceni lebih panjang bahasanya adalah kenapa harus takut? Jawabannya adalah menungso sing ngerti kalau neraka jahanam pasti arep nglakoni apik. Ngono urut-urutane. Lah, piye carane nglakoni apik? Jawabannya adalah syariat Islam. Terus urutan kabeh.
Wis mulai pulang berjalan. Jadi intinya adalah sebagai ibadur rahman yang keempat itu adalah orang yang selalu berdoa dan takut kepada siksanya Allah, yaitu neraka jahanam. Nomor 5. Nomor berapa lagi? Kasih nomor 4 ono keterangan. Inna hataman setune jahanam iku saat elek banget apane mustaqarron nggon tetepe wa mukum manggon panggonane. Iku mung neraken siksane neraka jahanam kuwi elek-eleke panggonan. Mulane ora ono wong sing kepengin niat utawa cita-cita mlebu neraka jahanam. Ora ono. Tapi kok ya ono jenenge jahanam ki ono kok. Jenengan wong ki jahanam. Sifat yang kelima dari ibadur rahman, waladina lan ngomongake ida anfaqu nalikane nginfa'aken sapa alladzina lam yusrifu mongko ora israf utawa mlebihi batas sapa alladzina walam yakunu lan ora ngirit sapa alladzina wa kana lan ana infaq baina dalika antarane ngirit karo israf iku kawaman sedengan. Syarat sing nomor 5, syarat dari ibadur rahman, ojo menggunakan kata ida itu diarani ketika, jangan, tapi proses lah. Artinya begini, manusia itu harus punya, manusia itu harus mempunyai. Kata mempunyai bukan harus memiliki seperti miliknya Allah, tetapi harus ada yang dihaki sebagaimana haknya untuk manusia. Kudu duwe iman, duwe jeneng apik, duwe kekuatan, duwe tenaga, duwe pemikiran, itu lho maknane ngoten. Lah, syaratnya apa? Wa idza anfaqu lan tusrifu ojo sampai dikekno kabeh. Nah itu ya kira-kira jenenge. Ojo dikekno kabeh, lan nek diibaratno niku teng bondo karo barang, karo kekayaan, jenenge nek infak iku ya ojo kabeh. Infake niku sebetoro, artinya sebagian. Ngirit banget ya ojo, ya apa ngirite ra kira-kira. Ibaratnya ngirit ngene lho. Wong kadang baju didelok wong ora entuk, kenapa delok-delok baju? Ngono kuwi ya Allah ngirite, wong didelok ora entuk. Apa meneh ditemok, lapo kowe temok-temok mereka terus ya Allah subhanahu. Itu artinya adalah ngirit ning kebangetan. Sing ngirit kebangetan niku ki jenenge ngirit atau infak tapi menggunakan pertimbangan. Itu jenenge ngirit padha. Contoh ini, saya sih mau memberi, tapi harus ada tik and give. Kaya orang usah mboten iku mboten usah. Yang penting memang ketika memberikan, berikan aja. Apakah itu mau digunakan untuk hal-hal macam-macam monggo kersa. Sing penting saking jenengan sampun ikhlas. Itu artinya berarti syarat ibadur rahman itu ojo infake se, tapi harus punya dulu. Setelah punya baru diberikan. Syarat memberikan itu tidak boleh terlalu banyak, juga tidak boleh terlalu sedikit. Jawabannya adalah manajemen. Belum ketemu nih bagaimana? Makanya seperti orang zakat itu kan tidak diberikan semuanya. Belum. Jadi korban receh untuk seperti. Jadi tidak semuanya. Inilah Islam, begitu indahnya. Orang sampai hilang kabeh udah. Mana ya? Kita kira lagi. Suwen. Nomor 5 ya, nomor 5. Saya ini nomor 6. Walladzina yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati haramallahu illa bil haqqi. Walladzina lan wong la yad'una kang ora nyembah sapa alladzina ma'allahi sartane Allah
nyembah ilahan ing pangeran akhir kang liya. Itu syarat nomor 6. Selain tadi yang sudah 5, syarat sing nomor 6 dene iki dosa sing ora iso diampuni dari Allah. Ya kuwi apa? Nyekutoni Gusti Allah. La yad'una ma'allahi ilahan akhar. Jadi ora kena nyembah Gusti Allah atau nyembah seliyane Allah. Kira-kira kata-kata itu maha itu bisa diartikan berbarengan, juga diartikan sendiri tapi ditambah. Contoh ini, jenengan yo sholat, jenengan yo puasa, jenengan yo zakat, tapi jenengan yo berdoa ngopeni setan berdoa. Semana uga jenengan ngopeni setan tanpa menyembah Gusti Allah, itu yo berdoa. Sing benar adalah alladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Tak jawaban. Jadi jenengan mung Gusti Allah. Itu terjemahan ini kuat kira-kira. Sing penting jenengan ngerti artinya, ngoten nggih. Yang nomor 7, syaratnya wala yaqtuluna an-nafsal lati haramallahu illa bil haqq. Itu syarat nomor itu. Wala yaqtuluna ora padha mateni sapa alladzina an-nafsa ing awak-awakan allatina harrama kang wis ngarumaken sapa Gusti Allah illa bil haqqi kejaba mateni kelawan hak. Itu nomor 7. Syarat dadi kawulane Gusti Allah niku boten angsal mateni wong. Maka teng terjemahan liyane boten namung wong, tapi makhluk liyane. Maka untuk derajat wali malah boten kene mateni makhluke Gusti Allah, termasuk suket. Betul ya. Ora iso mulane ceritane ana wali piyambakipun mlampah ngindak suket piyambake njaluk ngapura samonten begini. Mergane suket tidak dadi mati. Nah, itu lagi balas, ya kan? Ayo ini gitu, beda ini. Kenapa seperti itu? Sebenarnya dunia ini sudah seimbang. Sekali lagi, sebenarnya dunia ini sudah seimbang. Dengan diambilnya minyak yang ada di dalam bumi, sebenarnya itu akan mengalami proses goncangan. Ini penting kalau mau belajar di dalam Islam. Kalau mau mengambil air terlalu banyak pun maka akan terjadi ketidakseimbangan. Maka jangan salahkan ketika alam ini akan menggunakan konsepnya sendiri. Kenapa gunung meletus? Makanya kalau dihubungkan dengan bima kasabat aydinnas, jawabannya ya kalau mungkin banyak manusia yang merusak. Tapi kata merusak di sini tidak serta-merta bahwa manusia harus diam. Karena ini terjemahnya sangat sulit. Contohnya gini, apakah manusia harus diam saja? Jawabannya kan tidak. Jawabnya kan hayya 'alal falah. Ayo kamu pergi ke sana, kan tidak. Tetapi ketika ke sana juga harus dengan kondisi yang sempurna. Makanya jawabannya manusia berjalan di bumi itu harus punya ilmu. Contohnya ngedekno omah, itu merusak apa bangun. Angel lagi. Jadi ngetik rumah bangun pak, rumah kok. Padahal tempatnya resapan air. Gara-gara bangun di bawah jadi banjir kapehan. Angel lagi. Nah itu semuanya harus menggunakan ilmu. Padahal maksud ilmu Allah di sini adalah keseimbangan. Ayo sesok ngajinya. Angel. Jadi sing nomor 7 niku mboten angsal mateni menungso. Mulane di sini katanya tidak nas, tapi menggunakan an-nafsa. Artinya awak-awakan yo benda yang mempunyai nyawa. Bisa saja itu tumbuhan, bisa saja hewan, bisa saja manusia itu. Bedane wala yaquluna nafsa, boten menyebut nas atau hayawan, tidak, tapi wala yaquluna nafsa, gitu ya.
Selanjutnya wala yaznuna niku nomor 8, wala yaznuna lan ora padha zina sapa aladina. Kata zina ini diambil yang terjelek, padahal maksudnya adalah tidak boleh melanggar hukum Gusti Allah walaupun itu dientokno. Orang berhubungan suami istri boleh kan, tapi ada syaratnya. Menungso kalau menungso lanang kalau wedok itu pancen kudu sayang-sayangan, tapi ojo terus sayang-sayangan ngono maknane. Ono aturan ngoten lho. Lah, wala yaznuna dimaknai di sini sebagai bentuk paling akhir, dimaknai untuk mengatakan sesuatu yang tidak boleh. Foto kalau wala taqrabu zina, berarti zina itu sing ora entuk liyane entuk akan lho. Nah, zina di sini juga sama maknanya seperti itu. Jadi dimaknai sesuatu yang paling akhir, tapi tidak menutup kemungkinan perjalanannya juga sama. Dan waman sapa wong yang kang lakoni sapa mandalika ing mengkono-mengkono kang disebut iku yalqa mongko nemu sapa man asaman ing siksa. Artinya apabila itu dilakukan tidak boleh membunuh, tidak boleh zina, itu kok dilakoni, itu entuk dosa. Yudha den dikelaken lagu kateman apa ada siksa ya kiamat ing dalam dina kiamat. Wayahdu lan langgeng sapa mas bihi ing dalam azab muhanan ale ino. Ilaman kejaba wong kabakalan gelem tobat sapa man wa amalan gelem percaya sapa man wa amilan gelem nglakoni sapa man amalan ing amalan sholihan kang bagus. Baulai kate mengkono-mengkono wong kang gelem nglakoni mau iku yubadilu ganti sapa wa Gusti Allah sayiatihim ing pira-pira alane alladzina wa ulaika. Ganti hasanatin ing pira-pira kebagusan. Wa kana lan ana sapa Gusti Allah iku ghafura datang paring pangapura rahiman tur datang akeh welase. Iki di nomor kuwi tak terusno sik ae. Wa malan sapa wae yang tak bakal gelem tobat sapa man, wa amilan gelem lamal sapa man sholihan ing perkara bagus. Wa inna mongko temen sedune man iku ya tuku bali sapa man ilallahi marang Gusti Allah maka ban kelawan balikan temenan. Itu dimaknai kesimpulannya ini kok itu diterusno ayate dawa dhewe maksudnya dalam perjalanan hidup manusia itu tidak menutup kemungkinan manusia itu akan mengalami pasang surut menurut maknane mulai kata menungso di dalam Al-Quran itu banyak. Ketika menerangkan tentang keturunan disebutkan di situ adalah menggunakan kata-kata Ibnu Adam. Ketika menggunakan sesuai dengan kondisi manusia psikologi menggunakan kata-kata Anas. Ketika menggunakan kata awal-awal kali insan, tentu menggunakan man dan lain sebagainya. Itu kata-kata itu mempunyai makna, bukan tidak ada maknanya, tapi maknanya akeh. Lah di sini maknanya adalah kenapa menungso kok iso terjadi pasang surut. Artinya ini loh. Ternyata menungso kon ngindari dosa kuwi ora iso. Wis tak kandhani kuwi. Menungso urip kon menghindari dosa kuwi ora iso. Ngaji ngene iki dosa. Wong aku delok wong wedok, ya delok wong lanang kuwi dosa. Tapi ngajine pahalanya lebih gede daripada dosane. Itu akhirnya pun. Nah, Gusti Allah janji nih kene, waman tababil. Enak nih. Jadi jenengan lakoni dosa kuwi yo tetep dosa diakoni, tapi bareng iku kedah istighfar. Ngono lho maksudnya. Istighfar. Rumangsane mlaku ning gone tanggamu dikira ora dosa berdoa wong ngidap mereka. Ya, ini istighfar. Dan jenengan nek bar salat kok terus
lepat ngono aja. Bar salat ya zikir sithik-sithikan. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Pinterung lah. Ana sapa ngerti ditampa ning Gusti. Ngono lho. Ya, ngene. Dadi iki maknane ning kono, pancen menungso ki ora iso ngindari dosa. Emane Pak Manijo mriki ora kakek dosa, dosa akeh. Lemu kok meneh. Lemu kok meneh. Dosa akeh. Tapi apa? Yakinlah bahwa Allah itu Ghafurur Rahim. Iku ngono carane. Krana ora ana wong sing iso ngindari dosa ki ora ana lho. Lah nek ngindari dosa piye wong di dalam kamar yang tertutup rapat tapi pikirannya ning ndi padha ae dosa. Pikir orang. Ya. Jadi yang terakhir ini kenapa diterangkan sampai ayatnya banyak? Bukan tidak ada maksud, tetap ada maksud. Jadi nek wong wis kadung dosa, dene ya, kadung dosa. Iku aja terus putus asa. Tetap tesi ono dalan tobat. Nah, lakono dalan tobat iku mau syarat pertama tobat kuwi sing angel orang nglakoni itu iso ora angel juga yo nglakoni kaya Pak Manijo itu ora delok wedok yo ora iso mesti delok wong pancen mulang-mulange yo sing mulang yo lanang ngono wedok ya mesti delok tapi yo sadar istighfar terus ben langkung jam piro baru lah mesti jam 9.20 ya maksimal jam setengah 10 lah sesuai ini tidak kuno ya Ben sampai nomor 12 saya nomor 9 nomor 8 ya waladina la yashhaduna zura iku syarat dadi ibadur rahman ingkang nomor 9 waladina lan wong la yashhaduna ka ora nekseni sapa waladina azura ing goro. Artinya nek kepengin dadi ibadur rahman dadi seksi bahasane berarti dalam posisi seksi ya iku ora goro ora blenjani jenengan deloke apa ya wis ngono kuwi apa anane jenengan delok abang ku ireng abang ning sing ireng angel lagi ireng apa abang ya abang tapi ireng apa abang ya ireng tapi abang angel lagi ini maksudnya adalah kalau mau jadi saksi di pengadilan jadilah saksi yang sesungguhnya apa yang dia rasakan bukan karena proses politik apalagi karena siapa yang memberi uang. Ini penting. Biasanya mulak ngono. Aku kok ditakoni wong tuwa iki. Jawabku apa ya ngono. Nah, itu berarti wis arep dadi saksi sing ora pas. Ya. Nek jenengan ditakoni kancane, kowe mau delok kancamu lho. Pas jagongan ning kopi kono lapo. Ngombe kopi kok. Ora ngombe kopi kok. Lapo. Ini maksudnya adalah apa yang diketahui harus diberikan apa adanya, tidak boleh ditutupi walaupun itu adalah orang yang kamu sayangi, walaupun orang itu adalah orang yang kamu benci dan sebagainya. Nonton, itu ya bodoh angin kok, teman saya. Sesok loh tuane, kowe lalu sampai persoalan ini. Aku ya bisa sampai contoh. Pak, ada apa Pak? Nah, ngelangi. Nek wong sami dia jawabane, ya ora duwe ora ndek duit, wong gawe ora entuk kok meneh duwe kan ngono. Sak sing gawe lah Bank Indonesia. Ayo, wong sami tak jawabe ngono. Kowe ndek duit, ora ndek duit, wong gawe ora entuk kok malah duwe ngono. Lah nek orang ngono berarti duite kok aku, ya kono cukup dhewe ngono. Lah ning ndi aku dhewe ora ngerti kok. Lah kuwi. Lah wong sami niku lah wong sami. Nek wis rumah tangga sesuk rezeki dunia ngono kuwi. Mergane akeh sing utang.
Aku nek sing utang jawab yo apa ngene. Aku ya duwe duit ning bank sak miliar, ning kowe ora kok utang ngono. Nglarang mati, ora dadi ibadah Rahman kan? Goro to? Apa meneh jujur kliwat jujur. Contohnya, kowe seneng karo aku? Malah seneng aku. Lho, jarene kowe seneng aku? Enggak kan? Ya ojo ngomong aku. Itu terlalu jujur ya ojo. Terus piye kene delok aku? Kowe ki ra ganteng. Ya kejujuran kok ae. Kowe delok aku piye? Ora ayu lah ngono kok ae. Itu ya ojo. Sing apa? Karena nanti ada yang disebut dengan tawazu atau anggap unggul. Itu yang padha akeh lho, sesuk-sesuk panjenengan nglakoni. Nek saiki ya durung nglakoni ya, apa meneh adik-adik. Ngertine apa? Ngertine wong dideblak kancane. Ora ketok ning ndi ngono lho. Kok dideblak kelarangan aku ora apa. Kok guyu ngono lho. Coba sesuk dideblak kancamu sing ora tau ketemu ning ndi ngono guyu terus. Tapi dideblak kancamu sing wis ngiting. Sisa kok piye? Itu persoalan lain. Itu angel. Ya terus aja. Jadi 9 adalah menungso sing didadekno seksi ning seksine niku ora seksi goro tapi seksi yang sebenarnya. Nomor 10, wa idza maru billahi maru kiraman. Wa idza maru lantar kalane liwat sapa aladina billahi kelawan lelahan maru mongko liwat sapa aladina kiraman kalih mulya. Maksudnya ngaten lho, nek jenengan niku kata maru sing dimaknai mlaku lewat. Tapi makna yang lebih besarnya tidak seperti itu. Kehidupan itu kadang ada yang macet, kadang ada yang jalan, kadang ada yang lambat, ada yang cepat. Lu, lah nek kowe cilik wis nglakoni sesuatu kok iso nglakoni nglewi karo bapakmu atau wong sing tuwa. Nah, biangnya lah. Contoh bisnis. Sing bisnis ya ono ya nek ndak detura entuk pribadi. Napa dene bisnis sepisan bagi nek kena buat kubis. Angel aja. Padha ae kancamu sebenarnya kancamu wis ndedeki kae lho, ke calon pacarku. Ono kowe malah lewat, malah kenal jenengan. Jawabannya, sorry ya, aku sik ya, ngomong-ngomong. Ayo. Ikuti angel padha ae. Kata maru di artinya di sini memang lewat, tapi ketika lewat itu jenengan tetap menggunakan tata krama sebagaimana dalam Islam. Di dalam surat ini disebut billahi kelawan lahan. Lahan maknanya adalah tidak sengaja atau dolan sing ora jelas. Tapi jenengan tetap mlaru mongko mlaku sira kiraman ale mulya, artinya adalah tidak menyakiti sekaligus bahkan kalau bisa adalah menganting, mengambil, mengajak, bahkan harus hidup bersama. Loh, nek wong dagang biasanya orang ngono, nek wong dagang aku urip kowe sing mati. Apa meneh wong ijol atau jenenge pasca pikul pacar. Lomba-lomba mencari pacar. Nek wis kena lah liyane ngapura ya langsung entuk minggir. Nek sing bener ora ngono. Maru kirama kudu lewati, kudu melampaui tapi dengan kemuliaan. Jawabane ilmu nek iku. Aja mbasa wis munggah ning dhuwur sing iso didak-idak pula sing menek tangga. Tangga itu tangga. Nek sing gede lah dilus-lus jenenge apa? Sapa niki? Lah sing cilik tidak lah. Ayo cilik tidak, si gede dilus-lus. Ngenyek kali. Itu orang peribahasa jadi seperti orang naik tangga. Dia sendiri bisa naik krono indah. Cilik-cilik gitu, cilik-cilik. Cilik dilus. Itu seperti itu. Tapi di dalam Islam tidak boleh. Nah, sing menyambut nek adine njaluk bojo dhisik nglampahi
masih itu. Nek cara wong kan wong sing payu adine ya ora apa adine sik ngono ki. Ora, nek cara Jawa ora ento. Nek ana adine arep nikah sik kudu njaluk izin karo Mbak Ayune utawa masih lho. Dikene ono ora? Ora ono ya. Urutan kudune wong bojo kan kudune sapa anak pertama, anak kedua, anak ketiga. Tapi ono sing bojo anak pertama malah ora bojo, anak kedua ya omong-omongan, malah anak sing nomor 3 bojo sik ngono lho. Nah iku jenenge bodhe maru. Ya iku kudu kiroman, kudu tetep ae karo kemuliaan. Aja terus kene. Awakmu ora gelem pacaran kok entok-entok detokno ya moh ngono lho. Ya wis tak selip wae, sorry ya, aja ngono. Sakit. Nah, ya harus dengan kiroman. Nah, makna kiroman nanti diterangkan di kitab lain. Iki bab boneka. Nomor 11, kurang loro tok. Waladina lan wong akeh datu kiru tatkala nek dielingaken sapa alladzina bi ayati rabbihim lan pira-pira ayate pangerane alladzi lam yahiru mongko ora jungkel sapa alladzina alaiha ing atase ayat-ayate Allah summan ale padha budheg kemudian lan padha utuh. Iki pribahasa aja dijupuk mentah-mentah, nek dijupuk mentah-mentah ya lucu. Jadi nek jenengan dielingno kalau mungkin ya sing elingno kan ora mesti wong tuwa, sing elingno kadang ya bocah, mungkin ya wong liya, ya mungkin wong tangga lan liyane. Jenengan nek dielingno kalau ayat-ayat Gusti Allah ya tetep aja gedhi. Kenapa? Karena kebaikan bukan milik seseorang. Kadang wong sing wis pinter ae perlu dielingno. Ini apa? Ya kuwi krana penggawean setan sing seneng belok dalan. Delino. Lah, iku jenengan aja semangsa kaya ngene, kaya budheg. Ora ngerti aku. Ora ngerti tekan jan ora ngerti. Aja ngono. Atau meneh ora roh. Harusnya tidak boleh seperti itu. Tetap kalau memang diberitahu oleh seseorang tentang ayat-ayat Gusti Allah, ya jawabannya harusnya subhanallah, astagfirullah. Ngono. Nah ya, aja jawabannya halah dalil kaya yaya, dalil lagi lho. Biasanya kan ana sing ngono. Apa meneh nek wis ora ngukur dalil sing dia-diane untuk kiai menturi ae. Yo aja ngono. Ini ada ayatnya. Iku sing nomor 11 terakhir. Waladina lan wong akeh yang kulo kang padha ngucap sapa ladina ngucape rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama ing apa atau ing donga rabbana atina. Maknane rabbana tu pangeran kula sedaya mugi paring panjenengan lana dumateng kula sedaya min azwajina saking pira-pira bojo kula sedaya wa dzurriyyatina lan pira-pira anak keturunan kula sedaya dadi apa qurrata a'yunin ing antenge pira-pira mripat nek diterjemahno bahasa Indonesia menjadi sesuatu yang indah dipandang mata. Wajah lan dadiaken panjenengan ing kula sedaya lil muttaqina kate wong takwa dadi imaman ing pengarep iki lho intine. Jadi dari 12 sifat ibadur rahman ini intinya di nomor 12. Apabila jenengan kok iso nglakoni nomor 1 sampai nomor 11 jenengan sesuk arep dadi iki. Dadi apa? Jawabannya lil muttaqina imaman. Itulah yang saya sebut sebagai generasi unggul. Jadi nek wong kepengin dadi pemimpinnya wong sing takwa rolas. Jawabannya rolas iki. Jadi ini kebetulan aja informasinya
Saya mengkonsep ini menjadi namanya adalah konsep pendidikan ibadur rahman. Orang rangkung-rangkung. Panjenengan silahkan kalau ada teman-teman KKN yang mau membantu saya mengkonsep, judulnya adalah konsep pendidikan ibadur rahman. Karena hasil dari pendidikan ini pasti akan menjadi lil muttaqina imama. Pasti. Gusti Allah sing ngomong ya. Gusti Allah. Ini ketemunya di sini. Ini adik-adik juga silakan untuk mulai dari sekarang berpikir bagaimana caranya menjadi lil muttaqina imama. Itu makanya minimal banget. Dengan kene ndonga aja sampai lali lho donga iki. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun lil muttaqin. Iki ana sing jenenge qurrata a'yun. Ana. Oh iya mungkin yo suruh keteng. Dilarang kok pas. Jadi ini inspirasi itu. Ana imam ora? Ayo kene imam ya. Sing kene suruh tangan ngene. Ana yang mutakin ora mutakin. Ini ayat ini saya bedah sudah hampir 10 tahun. Masya Allah, 10 tahun kenapa Allah itu memberikan isyarat dengan kata-kata Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun lil muttaqina imama. Dan kenyataannya adalah pemimpin-pemimpin yang ada di dunia ini selalu seperti ini. Belum ketemu nih mana? Iki mudah-mudahan dulu. Jadi nanti kalau saudara mau berdebat tentang siapa yang berhak menjadi pemimpin, ojo sing ayat sing biyen-biyen terus. Contohnya banyak hati Allah wa hati Rasul wa ulil amri minkum. Ayat iku wae iki gene wong ana ayat sing luwih apik kok malah ayat iku terus. Ulil amri malah sampai demo berjilid-jilid. Napa ngono kuwi? Ayo tak kaji bareng. Kenapa ada kata-kata Robbana? Pertanyaan saya adalah kenapa dungan ini kene menggunakan kata-kata Robbana? Nah, kok orang anggo Allah buman? Yo, menggunakan dengan kata-kata Robbana. Loh, terus min azwajina, ini apa menggunakan kata-kata azwaj, tidak mengatakan min jauzina. Jadi bojo-bojo Yusuf. Oh, kudu bojone akeh berarti. Oh, coba. Min azwajina. Terus waduriyatina, apa maknanya itu adalah anak? Tidak juga. Ternyata waduriyatina kalau di sini namanya terang. Terang. Ya. Ini nanti bisa dibuktikan bahwa pemimpin yang ada di Arab semuanya terang. Semuanya terang. Abu Bakar diambil menjadi khalifah itu karena terah. Terahnya dari siapa? Jawabannya adalah dari Bani Hashim. Ketemu di mana? Mulai benar mau pilihan lurah, boleh ya turun kunti. Ketemu nih gini. Besok jaga-jaga. Intinya adalah wis mulai kita menit ya. Iku sing terakhir lil muttaqina imam. Wis janjine Gusti Allah ana ning ayat 75. Ulaika utawi mengkono-mengkono sapa alladzina sing pertama, yo ya, sampai sing nomor 12 iku yudzauna diwales sapa ulaika atau ibadur rahman diwales apa al-ghurfata ing pangkat kang dhuwur. Lho. Ketemu ning ngono. Dibales al-ghurfata ing pangkat kang dhuwur bima sobaru sebab oleh sabar sapa ulaika walilak kauna lan ketemu sapa ulaika fiha ing dalem ghurfah atau ing dalem pangkat kang dhuwur apa tahiyatan ing penghormatan wassalamatan keselamatan. Ikut janjine Allah.
Jadi sing dimaksud ibadur rahman iku sifate ana rolas. Sapa wae wonge sing iso nglakoni rolas iku mau, jawabannya pasti akan diberikan oleh Allah hurmatan. Itu kehormatan. Yang di dalam kehormatan itu pasti di dalamnya adalah ada keselamatan dan penghormatan yang lainnya. Dulu ketemu nih ngono. Sapa wae wong iku, sapa wae. Adik-adik iki ya iso, mas-mas ya iso, mbak-mbak ya iso. Sapa wae iki. Jadi nanti kemuliaan itu akan muncul dengan sendirinya. Inilah yang saya sebut sebagai generasi yang unggul. Masa milenial di sini ya jawabannya harus ini. Ini jadinya Allah. Jadi ini ya, wa ibadur rahman allati bla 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 al ayat sampai sing nomor 12. Ingat-ingat itu. Ikut yuzaunal ghurfata bima sabaru wa yulaqauna fiha tahiyatan wassalaman. Ikut janjine insyaallah sapa wong sing wis dikeki penghormatan lan keselamatan saka Gusti Allah, sapa menungso sing iso meruntuhkan. Tidak ada. Menungso sing wis dipilih karo Gusti Allah, sapa sing iso arep asoke. Menungso wis diwehi penghormatan kang agung, sapa sing arep nyewike. Ini ketemunya di sini. Jadi iki ade-ade sing cilik-cilik nek aku wis tuwa. Ana mulai kepengin dadi pemimpin, iku ora jenengan mulai ke saiki golek pacar sing apik. Ngono lho carane. Jadi mulai golek pacar gimana? Soalnya kok dungane nak ngono ah, dungane kan Rabbana hab lana min azwajina terus padu riyatina iko pacar kono. Makanya saya membuat sebuah konsep pendidikan namanya adalah pendidikan Islam yang terbaik, bukan diawali di kandungan istri, tapi diawali ketika saudara mencari pacar. Jadi ini kelimat nyari pacar, ya lah dandanan. Aduh nih. Terus biaya solusinya? Ya solusinya tetap didandani. Salah satu dandani yang paling angel, ya bojone. Jawabannya adalah azwajina ini kumarahin. Kita eling-eling ya, ini ayatnya wis rampung. Ayat yang kedua atau yang paling akhir itu hanya menerangkan ketika dulu Rasulullah di Mekah. Di surat Al-Baqarah. Jadi intinya dari sini semuanya 12 sifat ibadur rahman ini dijanji oleh Allah itu jawabannya adalah besok akan menjadi atau mendapatkan penghormatan dan kealiman yang luar biasa. Bukan hanya sekarang, tetapi azwajina wa dzurriyyatina. Luar biasa. Ya, ini yang dipraktekkan oleh Nabi Ibrahim. Kalau putra-putra Nabi Ibrahim kabeh jadi pemimpin. Hebat sekali. Nah, jenengan nek iso ya ngono lho piye carane dulu sing angel iki. Wis ya, iki ade-ade tenanan ya pesenku golek pacar sing apik ngono lho. Kata apik ku yo kata apik ki yo tenanan, aja apik ukur raine tok, ayu mbane ora mesti. Kudu yo sembarang kaline apik ku lho. Lah terus sing elek kanggo sapa? Yo dicandani sik. Ya, ini kalau bapak kakaknya juga sama, karena kamu adalah ingat-ingat perempuan adalah yang berhak mendidik pertama kali, bukan laki-laki. Kenapa begitu? Ingat-ingat bahwa tidak ada laki-laki yang bisa hamil. Yang bisa hamil adalah perempuan. Pendidik
pendidikan pertama kali itu ada di perempuan. Ngerti nggak? Nah, posisi laki-laki di mana suaminya? Jawabannya adalah memberi ketenangan terhadap istri. Ini penting. Pemaksanya ini. Terus fungsinya laki-laki apa? Setor aja. Jawabannya laki-laki, suami itu adalah fungsinya memberi ketenangan. Contoh ini loh, istri tenang agar hamil, DE urip ning gedung makro-makro. Ya betul ini gawe. Contoh, istri ora iso nek ditumpakno sepeda ontel, ya tukokno lah minimal beliau ngono lho. Karena ada ketenangan. Ketika seorang istri hamil dalam kondisi ketidaktenangan, bunda tidak tenang, bahasanya adalah mama dan sebagainya, anak sudah mulai gelisah dari awal. Semakin tenang istri, semakin baik kehidupan dan semakin baik pendidikan di awal-awal. Mulane ana kata-kata ning wong Jawa, angger ana wong wedok ngidam, wong lanang kudu golekno. Lah ya bengi-bengi jam 12 kon golekno, kegiatan jajal golek ning ndi. Ngono ya tetep tinggale tanggane, yu. Ngapurane yo, tak dijupuk degan sik ya yo. Sesuk bayar. Mengapa begitu? Dalam rangka untuk memberikan ketenangan. Ayem sik lho, ayem. Kula dongane wong Jawa gampang, ayem, tentrem, jen. Kula ning mantenan kan ono kata-kata ngono ya. Minangka ingkang dawuh nun inggih pinanganten putri. Kapalipun jenjem ayem wonten ing panggonan ibu lan panggonan ingkang dawuh. Ini ngomong niku wedok. Jadi ya semono uga wong wedok iso anteng piye, iso jenjem piye, jawabane nrimo. Ojo apa-apa ini kesempatan. Saya minta apapun pasti dikasih. Ojo ngono. Ora tambah pinter. Wong itu ya sama suami juga harus bisa menerima kondisi dari suami. Lho penting ngono. Wong suami lagi golek-golek ya jawabannya di tengah none. Ya ora apa-apa, saniki dereng angsal, kula tengah mugi-mugi ya rezekine kadang ngono. Ojo ngene. Lunga ora ngerti apa-apa, bali ora ngerti apa-apa. Ya itu ngono dulu. Ya, ini aku kadang-kadang ini skandal ini kaya mantenan. Ketenangan ini ketenangan. Kalau ngaji nih Al-Quran. Ya, mungkin pertama kalau pesan kali adik-adik, kalau ini wajah golek pacar, ya golek pacar sih, bener ya. Apik mungguhe sapa? Apik mungguhe syariat Islam, apik keturunane, ngono ya. Apik saka ilmune, apik saka praupane lan liyane ngono ya. Ono ning ndi jalan-jalan ngono lho ya. Nomor loro prana bambake rada gedhe nek wis duwe pacar, ngene ya, ora ono pacar elek ki ora ono. Pacar itu maknanya adalah kesesuaian. Ono wong gedhe dhuwur macari karo wong cengkit pindik ngono ya ora apa-apa. Pas ngono lho, mulane jarane pacar iku kudune kesesuaian. Lah nek wis dadi ngono kuwi ora usah jenengan dadi ino utawa dadi sesuatu sing sifate hina. Ya, ditampa apa anak. Pacare senenge ngerokok, ora usah sampai tuku rokok. Mas, pun kula tunggasaken Mas, ngono lho. Ngono cok kene lapo, rokok malah tak buat ngono. Ngono. Wong pancen senengane rokok. Lho. Jadi ning kene jenengan kados sapa? Tukono rokok sih, pun kula tunggasaken Mas, ngono terus saya. Ya Allah, ayo nek ngono lho. Isu-isu senengane teh ya, kowe jenengan kudune gawe teh.
Lho jawabane kok dadi padha ayeme ngono. Kok umpamane orang duwe doa, sekali lagi ya, solusinya adalah berdoa. Ojo dipahit do. Ya Allah, suwe-suwe tak kira bawa duit akeh malah bar-barane sakelah kowe tau. Rumah aja. Ini mendidik mulai dari awal. Namanya mendidik mulai dari awal. Ini mudah-mudahan bisa. Siapa tahu ada yang mau bantu saya nanti bisa membuat buku, judulnya adalah Konsep Pendidikan Islam Ibadul Rahman. Terima kasih, hanya itu saja. Matur nuwun. Ini biasanya sampai jam berapa ya? Aku penting ya, biasanya kan sono sing janjian lho di perapatan. Aku juga ngerti lho, nek sing janjian macam-macam kan ya. Ngapunten iku kula niatipun ngaos mugi-mugi wonten manfaatipun. Pindah malih nggih namine ngaos niku boten saged namung sepindah yo intine mengerti artine ngoten. Kula wau ngertos hati-hati ana tadarus iku seneng kapan-kapan ditingkatno ya Mas, ditingkatno ana sing gelem macakno sing artine iku. Penak. Jadi kok salah satu ngerti ngono kuwi. Wong aku ya kesel-kesel tak lakoni kadang ngene iki. Aku jeng rumati ning omah ya ngono kuwi. Tak waca-wacano. Di pancen aku isone ngono lho kok aku. Mana ya? Nanti yang perempuan juga tidak usah malu. Nanti ada perkumpulan apa, ambil aja, ambil ya. Walaupun satu ayat, terus begitulah. Insya Allah nanti ketemu dengan yang maka kemauan. Waalaikumsalam. Allahumma muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.